Masyurul khadirin wa hadirin rahimakumullah kanthi purnaning doa kala wau pramila saking menika adicara pahargyan pawiwahan wonten ing sak menika sampun paripurna pramila saking menika hang mbok bilih anggenipun kula hanidaken kados wonten menika wonten hal-hal ingkang boten kresepaken dumateng manah bersoyo kula nyuwun agung ing samudra paksama ing wasana hadana wa huwa ayyakum ajma'in ila shirotil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-qalbu mutayyan bi ta'an nabi ya nabi wa salla wa sallam ala ta'an nabi ya nabi nabinan mukarram nabi مشرف طه العربي طه العربي القلب متيم بطه النبي يا نبي وصلى وسلم على طه dari Dinas Perikanan Kabupaten Pati, ya dipersilakan untuk menunaikan tugas. Ya Rasulullah, kita bin
Allah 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 Allah